Vale, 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 putar, putar. Evacuasi. Celana. Kota leso areku. Kegere kena iku lho, kena planger lho. Wali ong, yo ngono. Momot dipikir di podo mbek dhewe. Lah wong momot di podo mbek dhewe gendeng. Awak diuncal to ta? Banterno ari. Ki disuting banterno. Lah tak delok aku. Wis jangan delok niki.